Selamat siang lho, Ki. Baru hadir di Leon Girit Yogyakarta Ki lho. Daihatsu Zebra 13 Long karoserinya New Armada, tipenya tipe Rocky, warnanya International Blue. Mobilnya lho Ki lho deloken ki nyenengke tenan. Bodine jan gede dawa ndelondeng. Ki tak sepilke ya lur ya, Ki lho. Nah, Ki. Pintu belakang. Dadi lur, mobil iki luwes, ameh tok nggo keluarga, tok nggo menyambut gawe semuanya bisa. Terutama lur nek kowe duwe tangga gaweane cerewet tukang gibah wae tubruken nganggo mobil iki. Regane murah lur. 12.700.000 rupiah kuwi wis iso nego iki lho. Mobile ngawe-awe ganteng tenan. Oh iya lali rung disepil interiore ya iki. Lho interiore kaya ngene iki lur. Sorry ya nek rupaku rada pucel. Sewangi meriang gregesi ki wae 200 lur. Sorry malah keceplosan ki interiore deloken ki. Resik tur wangi lur ki. Baris kelorone mantap tenan joki. Pisan meneh lur. 12.700.000 rupiah. Nek menurutmu kelarangan isih iso nego. Nah, langsung wae lur dikontak nomor admin Leon Girit Yogyakarta. Ki nomornya dicatat 0856 0105 kali 78. Wis ngono wae lur ya. Aku tak adus resik-resik sithik. Wis, terima kasih dan sampai jumpa lagi.